Waduh, mumet mikir apa ya mumet ki? Mikir abote ngurip iki lho. Wah, nek mikir abote urip oke sing do mikir ngono ya. Ngopo padha mundak kok. Saiki ndi-ndi anak nang dalan sambote do mumet. Gawean angel, golek duit angel. Oh, Rasa tak mumet-mumet. Tak gawe wedang piye? Wah, rasa wae. Sadurunge turu aku mau ki nganu wae. Lah piye? Bar tekon Mbah Google. Waduh, tekan Mbah Google barang. Ayo. Lah piye solusi? Wis awan sepadang nyok dorong tangi. Wah, enak banget iki kopine. Kok dorong tangi ya ibune apa ya? Lara wae ya. Rasane mau wis tangi kok dorong tangi. Lah, burung menah. Ngapa Ibu? Iki ngopo? Ibu iki. Awakku ora penak ae. Waduh. Rapenake ngopo? Lemes mau kita saku turun wae. Ben agak sudah mumet aku. Waduh, mumet mikir apa mumet ki? Mikir abote ngurip iki lho. Wah, nek mikir abote urip oke sing do mikir ngono ya. Ngopo padha mundak kok. Saiki ndi-ndi anak nang dalan sambote do mumet. Gawean angel, golek duit angel. Oh, Rasa tak mumet-mumet. Tak gawe wedang piye? Wah, rasa wae. Sadurunge turu aku mau ki nganu wae. Lah piye? Bar tekon Mbah Google. Waduh, tekan Mbah Google barang. Ayo. Lah piye solusine piye Mau solusine? jarene anu wae. Jare kon nukokke batangan wae, Pak. Waduh. Ben lek mari mumete. Lah, sik batangan opo kuwi? Ayo batangan kae. Emas ka lho, Pak. Sing saiki regane gape iki jan Mbah Google mau. Wah, Investasi sesuk ben enak uripe. Ora kosong ngono kuwi. wah, arek ngono kuwi. Mumetmu ilang, Bu. Tapi dah iki nang ngene bapak iki Ya mumete. ora. Sing iki aku wae rasa mumet. Sik penting nyepake duit nggo tuku batangan kuwi mau. Besok urip gak enak ya saiki regane apik kok. Wah, Ndang belum tambah mumet aku malah.